Al-Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. At-tawadhu'ul haqiqiyyu wa ma kana nasyi'an an syuhudi 'azamatihi wa tajalli sifatihi. Utawi tawadhu al haqiqi kang bangsa hakikat wa ya tawadhu hakiki iku ma barang ditafsiri kalih Mbah Yai ai ingkisarun tegese pecayati wan hidomun lan remuke ati kana kang ana apa ma ana iku nasian muncul an syuhudi azamati saking ningali sifat azamai Gusti Allah taala wa tajalli sifati lan ngedengi sifate Allah yakni ngersakake sapa Mbah Kyai Musonep anna syuhuda azamatillahi ta'ala ing sak temene ningali sifat azamai Allah ta'ala wa tajalli sifatihi lan ngedengi pira-pira sifate Allah alal abdi wa hiya syuhud iku alladzi perkara yujibu kang netepake apa ladilahu maring abet netepake wujudat tawadhu ing wujude tawadhu al hakiki kang bangsa hakikat li anna dalika krana sak temene mengkono-mengkono syuhud huwa ya dalik iku alladzi perkara yukhmidu kang nyirepake apa ladzi an-nafsa ing nafsu wa yudhibu halan ngilangake apa ladzi ing nafsu wa yubtilu lan kang batalake apa ladzi amaniyaha ing pira-pira pengangen-angene nafsu fama tajalla mongko ora ngedeng sapa Allah taala li syai'in maring suci-wiji illa khada'a angin khudu sapa syai' lahu apa syai' lahu maring Allah pala yang qati mongko ora kapegot minal qalbi apa syajaratul kibri wite gumedhe wa hubbur riyasati lan demen dadi kepala dadi pengarep illa annahu angin sak temene ladzi niku tawadhu hakiki nggih saged syuhudu azamatillah nggih saged wa kharajalan kejawa bil hakiki kelawan dawuh hakiki apa at-tawadhu'ul mutaqaddim tawadhu kang dingin wa tawadhu'ul mutaqaddim iku alladzi tawadhu yang saukang muncul apa ladzi minan nadri saking ningali linaksin nufusi maring kurangi pira-pira nafsu wa uyu bialan pira-pira cacate nufus fa innahu mongko sak temene tawadhu al mutaqaddim wa walladhi yang syak kayak alladhi rapopo iku laisa fa innahu iku laisa ora ana apa tawadhu al mutaqaddim rana iku hakikian li annahu tawadhu mutaqaddim iku qad yakunu terkadang ana apa tawadhu mutaqaddim ana iku masyuban dicampur bisyai'in minal kibri wal ujbi walidzalan karena iki dawuh qala dawuh sapa al Junaid Imam Junaid qaddasallahu sirrah at-tawadhu utai tawadhu inda ahli tauhid ing dalam munggu ahli tauhid iku takabburun jeneng takabbur. Qala al-Ghazali wala muradahu lan menawa kang den kersake Mbah Kyai Junaid iku annal mutawadhi asa temene wong kang tawadhu iku yusbitu netepake sapa mutawadhi nafsu ing awak dhewe mutawadhi lam sumaya dauha nulindelehake mutawadhi ing nafsah dhewe saiki niku ngesorake la wal muwahhid te wong kang nwijake maring Allah iku la yusbitu
ora netepake muwahhid nafsa ing awak dhewe muwahhid wala ya rohalan ora ningali muwahhid ing nafsah syai'an ing suci-wiji hatta yadha sehingga ngesorake sapa muwahhid ha ing nafsah intaha wis dawuh wis rampung apa dawuh Imam Ghazali intaha qaul Ghazali fa huwa mengkote mutawadhi iku ghaibun wong kang ghaib an nafsi saking awak dhewe ne mutawadhi wa khisilan pengrasane mutawadhi bima klan barang isya itu kang ningali sapa mutawadhi ing ma min azamati rabbi saking agunge pangerane mutawadhi qala al musannaf fi awarifil ma'arif ing dalam kitab awarifil ma'arif la yablughu gak bisa temeka sapa al abdu kaula haqiqatat tawadhu ing haqiqate tawadhu illa indala ma'ani nuril musyahadati angin indal nalikane cumlerete nuri ningali lore musyahadah marang Allah fi qalbi dalam atine abet fa inda dalika mongko indal nalikane mengkono-mengkono lamaani nuril musyahadah fi qalbi tadubu ajur lebur apa nafsu-nafsu wa inda dzaubani halan iku tetep ing dalam sandunge lebure nafsu sofa uha utai bersih nafsu an ghassil kibri saking mbujuke atau mbawure gumedhe wal ujbilan ujub intaha wis dawuh sapa intaha wis tutuk apa qol musannaf fi awarifil ma'arif summa allala nuli gawe ilat sapa mbah ki musannaf maing barang taqaddama kang dingin apa ma bikoli lan mbah ki musannaf la yukhrijuka ora ngetokake ing sira an awsafi nafsika ay an awsafi nafsika tegese saking propro sifate awak ira kal kibri wal ujbi apa illa syuhudul wasfi angin ningali sifat ay syuhudu sifati rabbik tegese ningali pira-pira sifate pangeran ira ka'azamatihi kaya dene agunge rabbik wal wasful madhkur mongko kata wasaf sing ditutur awalan ing dalam kawitane wa ya wasful madhkur awalan iku wasful abdi kawulan sifate kawula wal madhkuru te kang den tutur sanian ing dalam ambal kaping pindho wa ya madhkur sanian iku wasfur rabbi sifate pangeran hadhihi utai iki makalah iku qaidatun qaidah kulliyatun kang bangsa menyeluruh samilatun kang mengko lima krana barang taqaddama kang wis dingin apa ma wali ghairi hilan liyane ma taqaddam bala khuruja mangko ana metu iku mujud lil abdi kedue kawula an sifati nafsi saking propro sifate awak dhewe ne abdi illa bi syuhudi ing kelawan oleh ningali abdi li sifati rabbi maring propro sifate pangerane abdi paman mongko te wong sapa iku syahidan ningali sapa man kibriya al haqi ing agunge zat kang hak lam yabqa mongko ora tetep iklan man apa kibrun gedhi waman ute wong sapa iku syahidan ningali sapa man ghinahu ing sugih zat kang hak lam yabqa mongko ora tetep lahu gedhi man apa ghinan sugih waman ute wong sapa iku syahidan neksani sapa man kudrahu ing sifat kudrohe hak niku Gusti Allah lam tabqa mongko ora tetep lau kedeman apa kudratun kuwasa fayabqa mongko tetep sapa man birobi kelan pengarane man la binafsi ora kelan awak dhewe man fa inna man syahida kang ningali sapa man ausafa rabbi ing propro sifate pengarane man lam yabqa mongko ora tetep lau kedeman apa khairun kebagusan an nafsi saking awak dhewe man al mukminul kamil utawa wong mukmin kang sempurna iku ya segoluhu nungkolake ing mukmin kamil apa asana ngalem Allah ai wasfuhu tegese nyifati Allah bil ausafil jamilah wa nisbatul ausafi lan bangsake sifat alhamidati kang den puji ilahi maring Allah an ayyakuna saking yen to ana sapa mukmin li nafsi maring awak dhewe min mukmin iku syakiron wong kang syukur ay muadziman tegese wong kang ngagungake lah maring nafsi binisbatil af'ali klan nisbatake propro penggawean aljamilati wal ahwalil hamidati kang dipuji dinisbatno ilaiha maring nafsi wa idza qala mongko indal malikane ngucap sapa abet misal gawe abet mawon
ana uta ingsun iku shallaitu salat ingsun au sumtu atau poso ingsun wa nasabala nisbatake sapa abet al afala ing pro-pro penggawean al jamilata kang bagus ilaahi maring abet dhewe lam yakun mengko ora ana sapa abet ora niku mukminan wong kang mukmin kang sempurna li anna dzalika af'alal jamilah iku fi'lullahi penggaweane Allah wal abdu utawi kawula iku madharun nggon lahir nggon ketok enten sing mudhirun madharun sae niku nggon lahir lidzalika maring mengkono-kono fi'lu faqat mongko halif lokar padhara pertela ing dalam abet apa al fi'lu fala makna mongko ora ana makna iku mujud lil istighal maring ketungkul pisan iklan pengalem alal madhari ing atase panggonan kang panggonan lahir anisana saking alam alal fa'ili ing atase zat kang agawi al mukti kang paring al mannani kang paring kenugrahan fal mukminu mengko te wong mukmin al kamilu kang sempurna iku layang sibu ora bangsaake mukmin kamil af'al hasanata al af'al al hasanata ing propro kang bagus wal ahwal saniyata lan propro tingkah kang luhur ila nafsi ora bangsaake maring awak dhewe mukmin wala yaltafitulan ora nulih sapa mukmin ilaiha maring nafsi fayakunu mukmin laha maring nafsi iku syakiron wong kang syukur ay mu'dziman tegese wong kang ngagungake bal yaghibu balik ghaib sapa mukmin andalika saking mengkono-kono ahwal saniyah af'al hasanah binisbatiya kelawan nisbatake af'al ahwal ila mujidah maring zat kang maujudake af'al ahwal wa munsyihalan kang nyukulake af'al ahwal wa wote mujid iku Allahu Allah wa taswaluhu lan nungkolake hu ing mukmin apa hukukullah pira-pira hake Allah ail khair sudek demen ala taufiati hukuki ing atase nuhoni pira-pira hake Allah taala an ayyakuna saking entana sapa mukmin li hududhi maring pira-pira bagiane mukmin iku zakiran wong kang eling multafitan tekse noleh laha maring hudud bi ayya budak lan yen to nyembah mukmin Allah taala li dzati krana dzati Allah lali tomain ora krana kepengenan fi jannati dalam swargane Allah aw harabin atau melayu min narihi saking siksane Allah fa innahu laisal muhib semanten Bismillahirrahmanirrahim at-tawadhu'ul hakiki huwa ma kana nasyi'an an syuhudi azamatihi wa tajalli sifatihi. Kalau wingi-wingi kita bahas tentang tawadhu. Ternyata menurut versi orang-orang tasawuf beda dengan menurut versi kita atau tawadhu cara hukum cara syariat niku beda karo tawadhu cara hakikat. Ini memang banyak yang beda. Kalau ini dikandake siapa orang yang menobatkan dirinya sebagai orang yang tawadhu itu berarti orang yang takabur. Sebab nopo? Terus pembahasane orang-orang ahli hakikat menika pemahamannya terhadap tawadhu. Nek tawadhu itu berawal dari rumangsa nek awake dhewe iki mulya, awake dhewe iki menang, awake dhewe iki pinter. Nuli dikemas itu rasa mulya, rasa pinter iku diilangi. Diwujudke nganggo sikap andap asal. Asal mulane ngono. Sekalipun begitu, berangkatnya tetap jadi berangkat merasa wah, nggih mboten. Niku melakno. Melakno tawadhu niku nek jare wong ahli tauhid niku takabur. Kowe kok tawadhu iku berarti takabur. Mula aja seneng kowe nek ana wong wis aku ngalah wis ngalah. Oh ngenyek sampean niku berarti niku.
Ana wong kok muni wis aku tak ngalah, niku dene ngenyek sampean. Sebab ketika orang itu mengatakan aku tak ngalah, itu berangkat dari sebenarnya saya ini bisa menang. Kemudian saya ngalah. Berangkatnya dari situ. Ana tawaduk niku mboten sae. Mbok tawaduk cara kita menika mboten sae menurut ahli hakikat. Paham nggih sing dikarepake nggih. Nggih niki panjenengan niku kira karang rodok pertentangan kalian paham kita nggih pengen perlu bertahap memasukkan pengertian ini di dalam hati kita. Mula kalau wingi dikandakno orang yang tawadhu itu orang yang melihat bahwa orang yang napa menika laisal mutadhi alladzi tawadhu'a ra'a annahu fawqa ma sana'a. Apabila dia sedang melakukan tawadhu itu dia punya perasaan bahwa sebenarnya saya berada di level lebih tinggi daripada itu yang saya lakukan. Saya berada di level yang lebih tinggi. Nggih, berada di level yang lebih tinggi. Mboten niku, orang tawadhu itu tidak seperti itu. Ketika dia merendah, hatinya tidak punya perasaan sebenarnya saya di atas itu. Tetapi orang yang tawadhu itu ya orang apabila tawadhu melakukan tawadhu itu justru apa yang dilakukan itu sudah berlebihan. Sebenarnya dirinya sendiri itu ada di bawahnya yang lebih jauh. Nganti wingi kula kandhake sampean senajan linggih ning pinggir sandal mepet-mepet mambugot niku. Tapi kalau perasaan sampean ijik ngene, jan iki nggonku ki ning kono kae. Nah, wis ngalah aku ning kene. Niku sampean jenengane takabur niku. Sebab napa? Sebab perasaan sampean seperti itu berangkat dari pengakuan saya, nek saya ini mestinya harus di sana. Paham nggih moran nggih? Nggih, niku orang-orang tawadhu versi hakiki niku atus ngaten. Mulane ten mriki ditandaskan malih oleh Mbah Kiai bahwa al-tawadhu al-hakiki huwa ma kana nasyi'an an syuhudi 'azamatihi wa tajalli sifatihi. Tawadhu yang sesungguhnya itu perasaan remuknya hati, pecah hati yang muncul dari kesadarannya tentang kebesaran Allah, tentang keagungan Allah. Jadi dia menyandingkan dirinya dengan sifat azamah Allah. Dia sadar nek dirinya itu tidak ada apa-apanya. Blas ora ana apa-apanya. Sehingga kalau orang ini punya perasaan ini dimanapun dia berada, tetap sebagai orang tawadhu. Jadi atine niku pecah, atine niku remuk, merasa tidak apa-apa, bukan apa-apa. Sing perasaan iki muncule sangka sifat azamahe Gusti Allah, sifat agunge Allah, ngedenge sifat-sifate Gusti Allah ning nggone kawula. Niku biasane ngaten. Tetes wong niku nek wis weruh Gusti Allah melane enten man arafa nafsahu arafa rabbah. Wong sing weruh awake ya berarti weruh Gusti Allah. Nek dhek weruh Gusti Allah ya berarti weruh awake. Dadi diwolak-walik niku sami mawon. Nalikane kita mencermati diri kita sendiri, mencermati dan memahami bahwa kita bisa bergerak karena Allah, kita bisa bernafas karena Allah, kita bisa sedikit punya derajat di hadapan manusia karena Allah, kita punya apa-apa karena Allah, tanpa Allah kita ndak apa-apa. Nah, menawi sampean pun gadah perasaan seperti niku ati sampean niku pasti di hadapan Allah itu rasa remuk, rasa pecah, rasa ndak ada apa-apanya. Tawadhu sing saya niku ngoten niku. Jadi tawadhu sing bagus seperti itu. Karena apabila Allah itu menampakkan dalam satu apa saja benda atau apa saja, pasti yang ada di situ pasti akan tawadhu.
Zaman lihat sekarang ini pepohonan di kanan kiri kita itu anteng karena tidak ada angin. Dia pasrah betul pada Allah. Kemudian kalau ada angin dia pasti bergoyang. Dia ikuti karena Allah mengendaki kalau ada angin saya harus bergoyang. Tidak ada pohon itu ono angin gede kok megegek nih mboten enten. Nek dhek megegek terus berarti menantang datang Gusti Allah. Jadi mulane awake dhewe kapan ya dicoba loro, dicoba ngene kok ijek begegek terus berarti nantang Gusti Allah. Kowe loro ya kon lempes, kon nyambat, kon sambat. Kadang-kadang ana wong wis keteking-teking tapi atine jek ngrasa gedhe terus niku tasih enten. Ya ngrasa ina karena memang itu Allah mengendaki seperti itu. Nah, tawadhu niku ngaten niku wae. Terus hati ini remuk, hati ini pecah. Hati ini merasa takut, merasa was-was, merasa karena apa? Karena kita melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tidak pernah hati niku awak niki merasa selamat, merasa bangga, merasa kaya, tidak ada. Karena dia telah melihat kekayaan Allah, dia melihat sifat-sifat keagungan Allah. Ternyata kita ini hanya disilihi, ya tidak ada seberapanya lah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada alasan kita untuk takabur. Niku sing nane tawadhu sing temenanan. Beda kali tawadhuke tiang-tiang syariat kados sing dikandakno mau. Lah tawadhu sing seperti ini niku bisa meredam nafsu. Bisa menghilangkan nafsu, bisa menghilangkan angan-angan nafsu, gejolak nafsu sing kepengin ngene ngono, apa meneh sing kepengin dihargai dan sebagainya hilang kabeh. Kalau kita sudah dihadapkan kepada sifat-sifat Gusti Allah. Mula nek cara Imam Junaid wah. Jan menukik sekali. Tawadhu niku nek monggo ahli tauhid ya takabur ya tawadhu. Lah kok iso? Iya tawadhu sing kita selama ini menganggap bahwa itu tawadhu oleh ahli tauhid itu dianggap sebagai takabur karena tawadhu yang kita lakukan selama ini berangkat dari perasaan saya ini tinggi, saya ini pintar, saya ini kaya, tapi saya merendah. Nggih. Nggih, memang masuknya di sana. Masuknya di sana. Kita misalnya kita sebagai orang alim, orang yang dekat pada Allah. Orang yang alim, orang yang dekat pada Allah. Orang-orang sudah mengakui semuanya kita ini orang alim, kita orang dekat kepada Allah. Kemudian kita bersikap seperti biasa di masyarakat seperti biasa. Pakaian juga biasa, kadang-kadang juga lari, kadang-kadang juga bal-balan dengan anak-anak kecil. Dalam hati kita ada perasaan biar saya ini tidak dianggap sebagai orang yang angkus karena saya ini orang alim. Niku sing mboten sae. Niku mboten sae, tetep mboten sae. Karena anane dhek nglakoni ngono iku berangkat dari semula dia ngaku nek dhek iki wong alim. Ya jal ta pikiran wis diolak-walik lah diolak-walik. Wae ketemu. Ya banyak rada angel nih, rada angel. Tapi insya Allah bisa memahami jenengan cuma ngomong ke angel. Cuman tangklet jajal kali. Badhe tangklet pripun monggo. Nune badhe tangklet kali. Seperti itu. Jadi mulakno sikap itu ndak sikap yang dipulas-pulas. Sing digawe-gawe nek cara dalam bahasa sindiran bahasa tasawuf niku tasonnu. Wong ku jarang berlagak seperti apa adanya niku jarang. Mesti di sana ada kemasan, dikemas digawe-gawe niku jenenge tasonnu. Ora alim sikape digawe kaya wong alim, kaya wong cedak manungsa alhamdulillah iki gawe-gawe. Ya maca kadang-kadang nggih nyilih ora gelem apa saanane sebab digawe-gawe gen ketok kaya wong sugih ngomong dipinter-pinter di mana-mana kita itu selalu
membohongi diri kita sendiri. Jenenge tasono. Niku sangat dijauhi oleh orang-orang ahli tasawuf. Sampai kepada persoalan tawadhu itu bisa juga tasono. Gawe-gawe. Alah, paling-paling kowe gawe-gawe atimu ya gedhe. Bisa juga itu terjadi. Mulane cara wong ahli tawadhu, cara Imam Junaid sekali lagi tawadhu yang selama ini kita anggap itu sebagai tawadhu yang baik, itu menurut ahli tauhid itu dianggap takabur. Karena apa? Karena menurut ahli tauhid itu ternyata tawadhu itu ketika kita tidak pernah menganggap, tidak pernah merasa kita ini punya pangkat, kita ini punya uang. Di hadapan Allah kita itu kere total. Ternyata tawadhu menurut ahli tauhid itu kayak begitu itu. Nah, kita kan mboten sekali lagi tawadhu yang kita buat ini adalah kita untuk mengemas diri kita biar tidak kelihatan sebagai orang alim, biar tidak kelihatan sebagai orang kaya, biar tidak kelihatan sebagai orang takabur. Kan semuanya kemasan tau kena awake dhewe iki. Lah niku masalahe. Jadi nek tawadhu ahli tauhid itu tawadhu yang betul-betul dari intinya, dari porosnya. Mergo sejak awal dek iki mungguh di hadapan Allah sudah ndak ada apa-apanya. Nah niku menurut ahli tauhid. Mulane niki ditafsiri kali Imam Ghazali, sing dikersakake Imam Junaid. Tawadhu monggo ahli tauhid itu takabur iku mungkin orang-orang yang tawadhu itu awalnya menetapkan dirinya bahwa dirinya itu punya pangkat. Awalnya mengatakan bahwa dirinya itu hebat. Awalnya dia punya ilmu, merasakan seperti itu. Kemudian ekspresi yang ditampakkan di luar itu dia pura-pura menjadi orang yang bodoh, pura-pura menjadi orang yang fakir, pura-pura menjadi orang yang santun padahal watine kasare rak karuan misalnya kayak begitu. Bisa juga nih. Sampean kepethuk wong, wah wonge tawadhu sangat. Sampean salaman, wonge mungkruk-mungkruk, tangane sampean diambung-ambung, iso uga wonge niku takabur niku isane. Ya karena ya sekedar hanya menunjukkan saja sebenarnya saya ini lebih hebat daripada kamu. Nah, bisa juga seperti itu. Wis mbolah tafsirana dhewe tapi ora usah digawe suudon-suudonan nggih. Mboten usah gawe ngaten nggih. Nah, sebab orang yang tawadhu hakikatnya itu dia harus gaib dari nafsunya. Gaib dari dirinya sendiri. Dirinya sendiri itu sudah tidak dianggap apa-apa karena melihat sifat azamah Allah. Melihat sifat agung Allah. Ini biasa terjadi manakala kita telah melihat nurul musyahadah. Kalau kita melihat kebesaran Allah niku sudah otomatis tidak bisa, kita pasti tawadhu. Kita melihat nurul napa menika nurul musyahadah, cahaya ketika kita melihat Allah. Ketika kita melihat Allah kita itu tidak apa-apanya, bahkan kita adamun mahdun. Inilah yang membuat hati kita bersih. Sehingga awak kita niku bersih, sehingga hilangnya lafa ujub lan takabur. Nah, pun mengenai kalau sudah seperti ini ya kita baru merasa ternyata anggapan awake dhewe selama ini niku salah, anggapan awake dhewe niku keliru. Enten tiyang badhe sowan ngenteni terus ning nggon lawang. Ngenteni terus ning nggon lawang mbek ndingklo terus. Iku iso uga kiyaine ya takabur, tamune ya takabur. Iso uga. Takabur kiyaine gak metu-metu nek sejake kaya wiridan. Takabur santrine, wah gen dianggep nek aku ki taat karo guruku, takdim. Angel tenan niku ngoten niku. Lah sak karepmu lah nek ngoten niku. Sing penting pathokane sampean karo Gusti Allah iku gak ada apa-apanya. Sing penting pathokane niku. Sing sampean banggakan apa? Sampean arep membanggakan karo kancane ora sida, karena saya di hadapan Allah ini seperti ini. Apa meneh kita gelem jujur. Kita purun jujur apa anane.
kita ini seperti apa, dosa-dosa ini yang kita lakukan itu sudah seberapa. Wah, metu sangka omah macak ganteng seolah-olah kita tidak berdosa. Ngoten niku saged. Bismillah. Nggih. Nggih enten tiyang ingkang penampilan digawe napa kalau penampilan niku napa entene mengke dikinten kurang bersyukur ngoten dadi. Nah dadi sampean berarti nganggo penampilan niku ngetokke nek sampean syukur kali Gusti Allah. Waduh wae niku. Ora nyukuri nikmat enten wong tiyang ingkang ngarani. Ya, sing ngarani ya takabur, sing ane takabur. Kaya dhek-dheke nyukur-nyukurano dhewe ngono. Mula wong sing apik meneng wae lah, apa anane lah sing apik. Nggih ngono. Dadi sampean enggak kan keliru kabeh niku. Nggih, Pak. Nggih. Kesimpulan kalau dia itu merasa kecil dia tak berdapat. Lah iya, merasa ndak punya apa-apa, kere nggak ada apa-apanya di hadapan Allah. Mpun nek wis kita menganggap seperti itu, orang punya anggapan seperti itu bener sembarang tiang. Harus ada lama anul musyahadah. Artinya harus ada cahaya Tuhan yang sampai kepada orang itu. Baru orang itu akan sesungguhnya mengakui keberadaannya. Nek wis ngono ki dhek wis ora wani kemaki. Aku arep kemaki karo sapa? Di hadapan semua itu Allah yang membagi. Saya di hadapan Allah. Semua di hadapan Allah itu ndak ada apa-apanya. Sing tak gawe gecuk aku takabur, aku ya takabur ki apa? Nah. Kok aku semang tawadhu iki lho apa? Kok semang tawadhu? Tawadhu itu memulas. Gampangane ngene lah. Nek cara cah pondok tak kon bareng-bareng tawadhu yaiku gawi-gawi. Sing ngono wae. Intine ngono kuwi, mboten saopanane mawon. Wingi tak kandhaki sampean iki ning omah wis dadi napa menika tukang khotbah, wis dadi imam, wis dadi tukang tahlil. Ngono nek ana kumpulan biasane sampean ning ngarep wis ning ngarep ngono wae lah. Ora usah semang dadak sampean ning kono dimanggak-manggake sik. Gen ketok wong tawadhu ngalah. Niku malah ketok malah kados malah ketara banget niku. Nggih, tunggale teruske sesuk niku wis semene wae. Mes sak jam. Al-Fatihah.